lamun ki ngopo to Arum Sari? Sampean ki po yo ora krasa to? Kok aneh to tembungmu? Kok ra krasa? Hayo krasa wong manten anyar kok ra krasa iki piye to? Nek janjane anggonku dadi bojone sampean kuwi kepeksa. Piye? Ya kepeksa kok. Kepeksa. Kepeksa kok le mempeng. Iki aneh kok. Lah wong ya sampean peksa kok. Loh, nek upama kepeksa, ra mesine kuwi ora gelem to. Wong saiki wis kelakon, aku karo kowe iki nyawiji dadi siji kowe tak boyong. Sekomboto salembat ana ing Andong Sari kene iki tegese aku karo kowe iki pancen wis pinesti dadi jodhone ngono lho. Kabeh kuwi mergo aku mung manut karo bapak. Oh. Yen ora mergo bapak, bektiku karo bapak ngono ya wegah dadi bojomu. Tak kandhani. Sing jenenge anak bekti karo wong tuwa kuwi mujudake apa tumindak sing apik. Bab wong tuwa kuwi ora bakal gadang anak iki tiba ning jurang kasangsaran. Alah. Ya mergane sampean kuwi kepengin dadi bojoku wae terus kandha kaya ngono. Ya pancen aku ra silak Arum Sari. Aku kuwi pancen gandrung-gandrung. Kempi-kempi karo kowe iki wis suwe. Ning kasunyatane kowe tak lamar ya gelem. Nganti saiki wis dadi manten. Kaya ngono kok mbok wis to rasah. Rasah diperkara, perkara kowe iki kandhamu ora tresna. Jare-jare wong Winasis kuwi witing tresna ki jalaran saka kulino lho. Witing tresna jalaran saka kulino. Ning ra ya aku ki oleh to duwe pengangenangan, duwe pengarep-arep. Oh alah mbok kandhoket mau nek kowe iki duwe pengangenangan, duwe pengarep-arep. Jut kowe duwe pengangenangan utawa pengarep-arep apa Cahayu eh? Kandha karo aku. Aku kuwi kepengin duwe bojo priayi. Oh. Ora anak tani kaya ngono kuwi. Nek le sugih ki ya sugih. Ning ra beda, derajat pangkate kuwi beda. Arum Sari. Putra temenggo ngono apa kepiye? Waduh. Kok anak tani. Tak kandhani. Trimo bali to aku nek kaya ngene iki. Sik to. Kuwi jenenge sampean kuwi ngapusi aku. Ngono kok le nyandang kemaki marane ning nggon aku. Ya, ya aja kaya ngono, tak kandhani. Wong kuwi ndek gegayuhan apik. Pancen wong urip iki pancen kudu ndek gegayuhan. Ning dilaras karo gegayuhan aku ki sapa, kowe ki sapa, ngono lho. Lho, wong kuwi apa kleru? Yang duwe pengarep-arep sing apik. Ora kleru. Apa kleru nek kepengin ngunggahke derajat pangkate? Ora kleru ning dilaras. Wong nyatane saiki kowe wis dadi bojoku ngono kok. Ya mergo kepeksa kok ngeyel lho. Nek oleh ora sida dadi bojomu ya trimo ora sida dadi bojomu aku. Wes bejane awak mami cuma wong wis dadi bojone kok mengko rak demek rekoso iki lho. Bojo, kuwi mergo aku ki kepeksa, Kakang. Ket mau kok tembungmu kepeksa-kepeksa apa pancen? Nyatane ya kepeksa kok. Ngene, ngene tak kandhani. Apa-apa kuwi ora bisa nek ora dipeksa. Ngono lho. Ya sithik mbok sithik dipeksake engko nek suwe-suwe dadi krasa pekole njut gelem. Ngono lho. Wong aku ki ora tresno lho, Kakang. Ular kambang mongso.
Bakal diladeni wanita kejaba sirah. Apa wae sing tak jaluk, Kakang bakal minangkani. Jersak lumaing sak kumlange kono mesti tak sembadani. Yen ngono Kakang, aku ora ngerti kepiye carane. Yen Kakang Joko Wasis isih kepengin dadi bojoku, kudu dadi piyayi. Loh, yen ora gitu. Aku njaluk pegat. Loh. Harum Sari. Harum Sari. Duh. Thank you.
basa iki kupingmu kok. Kok sing basa kupingmu? Wong kono mau wis muni kok. Aku ora weruh kok ya, ora mecotrot-mecotrot to. Kaemake wis nyauri salam. Heeh. Mula bengi iki semangkean tenan iki. Kok semangkean? Lampune kok banget. Heeh to. Aku malah wedi to, Mas. Cara kasarane iki Pak Haryono kuwi mbungai. Kok Pak Haryono mbungai? Pak Haryono ki sapa? Lurah. Oh, adikku. Oh, tenan. Adimu? Bep. Anu piyaine sih? Anu sih bujang apa isih wis kagungan garwa nek urung kagungan garwa mbok aku didaftarke anu nggo Pak Lurah Haryono. Nek kowe iki anggo abrak apa? Lah ya nggo ganjel-ganjel mobil apa piye? Pak Haryono ki piyaine ki mblobo suta. Tenane. Wah, kepiye? Kok mblobo suta? Karo warga masyarakate peduli. Oh. Ha iya. Kula bengi iki do rawuh rene kabeh to. Iki tangane ora serakat to. Mula bengi iki. Lah kok omong kok karo ngene-ngene. Lah ya marem-mareme kok. Dirawuhi panjenengane Bapak Nuryadi. Bapak kita. Nah, ning sore mau kok Nurhadi aku ya ngono. Heeh. Ya kleru le ngendika. Beliau mau Bapak Nuryadi. Pak Nuryadi SPD. Lah durung kondur to Pak Nuryadi? Edan Pak kondur ki wong anak buah wis ning kene kok. Heeh. Engko ki nek rung rampung. Pak Nur ki ora kersa kondur. Oh, tenan. Wah, kepiye? Sampeyan ngerti dhewe apa? Ora. Ngono lho. Heeh, terus? Engko nek anak buah iki wis do bali, Pak Nur ya. Heeh. Nah, pemuli Bali. Pak Nur ki lak lenggahe ning dewan provinsi. Oh, iya iya iya. Kuwi pihaknya sing gagah pideksa karo. Nah, aku ra iso ngarani nek. Lah kok iso? Kok piyane gagah, gede, dhuwur? Mata antil we. Lah piye? Gagah, gede, dhuwur, cendik. Aku ora muni ngono kok ya. Aja muni aku kok. Ngono. Nang anak buahe oke. Iya ta. Bu sampean bareng. Wah, kepiye? Sampean anak buahe Pak Nuryadi. Wah, aku ki nek angger sowan ning daleme. Heeh. Wah, kowe geng nggih aku ya. Ah ngopo? Heeh. Namung dolan kok, Pak. Oh, iya. Ya iya watakmu ya. Sepeda motor niki kangge mboten, Pak? Wah, heeh. Arta nggo apa piye? Nggih. Heeh. Go mulih. Oh, nggih. Tak go mulih. Oh, tenan. Terus, terus? Tolet dino aku moro meneh to. Heeh. Kepethuk ning lawang. Heeh. Kok nika enten piyai ayu, Pak? Ngono kita. Patakmu. Ha iya. Terus? Lah sinten, Pak? Bojoku. Ngono kita. Terus? Mbok menawa kono go mulih ngono kuwi. Ah. Bolo ora. Kowe kuwi sing ora kalap Bapak garwane Pak Nuryadi kok dialap ya. Mbok alapi sing dengan apa dipek kowe iki apa? Ha iya ora ana sing kalap to. Heeh. Amun lho kuwi. Ora. Ah, iki ngene. Pedukuan Gading. Nggih, Bu. Nggih. Kowe ki neteki, Dik. Semene kok neteki lho aku. Aku ngono kuwi. Pedukuan Gading. Heeh. Iki aku ngeling-eling ngangil lho. Kelurahan Giri Tirta. Giri Tirta. Kecamatan Purwo Sari. Lho ibuke we kelingan kok. Ayo wong daleme kene. Lah aku mau ki ra arep ora rene. Heeh. Krungu ki ning Giri Tirta. Wong Giri Kerto. Heeh. Giri Kerto kula. Turi kono, darah kono. Arono aku mau doang. Nek Rasido Rono, Rasido ketemu Pak Haryono. Rasido nyuwun apa-apa. Lah iya. Dasare Pak Haryadi. Siapa? Harya, siapa? Haryono Sarjana Hukum. Woi, Sarjana Hukum tau kowe? Siapa? Kowe. Biyen wis tau aku. Tenan. Wah, kepiye? Leku kuliah ki ronggo nok. Kok ning ronggon? Ning UGM. Heeh.
dua mata pelajaran. Oh, apa baik kuwi? Pagi saya ambil komputer. Oh. Malam dihukum. Koyo maling kok ya. Lah kok jiko aku puter barang. Wi. Orang-orang iki aku. Sopo? Bu Titik. Iki Mas Kulung candrake Mas Kincul. Candrake ngendi? Kene. Wah, rapena aku. Alah Mas, wong ketulung kok ya. Meneng ya? Ya gak uwes ta ora. Waduh. Gatruk. Saking dene. Upamane iki sak ora-oran aku. Hah? Bu Titi. Piye? Anake loro ta? Siji ning sarjana Universitas Gadjah Mada. Siji ning Universitas Sanata Dharma. Wis, Den. Kok duwe ragat kowe? Wah, piye anake Bu Titi kok anakku kok ning kono ngerti? Ngopo? Kuliah? Ora. Lah ngopo? Ya ora ngopo-ngopo. Ning kono dadi apa? Dadi apa? Wong ngemis. Omong ngemis kok diandalke. Lah yo, aku ki biyen gak urung oleh sampean ki ning kene ndek pacar lho. Sopo? Wah, ora ngerti to. Mangun. Wah, gak ngerti. Ngerti piyayine? Sing jenenge mangun kuwi. Sik to. Isih urip to? Isih. Oh ya syukur. Isih. Wah. Berarti gek jamane corona kara diuntal corona. Ya ora kuwi kok ya. Wah, biyen pacarku kae tenan wis neng ndi-ndi ngejak aku. Neng ndi-ndi apa sinden wayang ora ketang elek-elek aku ya iso. Ngetoprak ya iso. Wah, tekan kamar mandi ya aku dijak. Kaki cah nekat tok ya. Wah, kok ngerti nek nekat? Nekat lah wong tan arep ning WC dadi totke. Ngopo? Lah ngopo? Kaya ngetotke aku to. Aku ya ditotke kae. Ngopo? Ngetotke aku tekan kolah. Neng... Lah tak takoni to. Lah kok ngetotke aku kok terus bali. Kok lunga? Aku yang nyeneni aku kok. Nyeneni piye? Lah kaya ngapa? Kaya leku pipis rampung aku. Apa ngun? Suaranya gede apa cilik ngun? Ngerti mah ngun. Suaranya apa grojok-grojok ngun. Oh, oh, toh. Jiji, omong ngamuk. Nah, ini Bali nih kene. Gading kene ki. Kondang mbakone. Oh, mbakone. Mbakone wong gading kene. Oh, iya. Terus kondange Mbah Kosrintil. Oh. Kok ya ngapa rupane? Cahe ra melu saiki. Lah jare Mbah Kosrintil. Mbah Kosrintil oh Mbah Kosrintil. Lah. Lah ya Mbah Kosrintil. Heeh. Kuwi kondang. Heeh. Mula kene iki tetanduran apa wae kejaba mbahku kuwi kabeh subur makmur. Amin. Aku liwat ki mau ku. Wah, jian. Maju tenan. Piye? Aku arep rene iki mau. Peternak kene iki dosa ngomong kok. Piye? Apa sing iso ngomong ki apa wae? Aku ki arep geblasuk to, geblandang. Lah kok ana kire? Piye? Muni hop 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 ngono kuwi. Kireke muni ngono kuwi. Ya ora muni ngono pancen une kirek ki ya ngono kuwi. Oh, ora muni hop hop ngono kok ya. Ora wae. Kirek iki kono apa kowe? Lah, ya kono. Lah ya wis. Kuwi. Terus di samping kuwi kene iki arep merintis. Merintis apa? Merintis desa budaya. Oh iya. Kuwi tantangannya berat. Kok tantangannya berat? Saben pedukuhan potensi apa saja yang ada di masing-masing pedukuhan harus digerakkan. Condong. Dihidupkan lagi. Orang anti macet itu menuju nanti kelurahan budaya.
desa budaya. Iya pancen tenan kuwi. Ya mergo Pak Lurah kuwi mah. Ha iya. Pak Aryono sarjana hukum. Wonge bagus. Gondrong. Wah. Kok medeni? Ora medeni, pancen apa sifate medeni ning alus atine kuwi. Kuwi terus saiki bengi iki panjenengane Pak Nuryadi. Heeh. Ya karo kanca-kanca. Kanca-kanca apa? Kanca-kancane Pak Nuryadi. Oh, kancane Pak Nuryadi. Kuwi do rawuh rene. Heeh. Paring hiburan. Ketoprak. Ketoprak. Pimpinan Widayat. Oh, oh sing anu pimpinane sapa, Mas? Pak Widayat. Oh, Pak Widayat. Mm-hmm. Kuwi sutradarane Pak Widayat ning pimpinane Pak Nuryadi. Apa dhewe nek teru meneng wae. Hooh. Kuwi ngakoke Joko Wasis Joko Budo. Yo dolanan. Dolanan teke dhewe-dhewe yo. Eh, dolanan teke dhewe-dhewe. Dolanan iki murih seneng ora teke dhewe-dhewe kok mur neke dhewe-dhewe tunggu dolanan. Apa mburi dolanan teku dhewe aku ngono. Lagune napa, Bu? Napa, Bu? Oh, mboten nembang, oh nggih, nggo bubar. Eh. Ora ya ora ngono kuwi, ya ana sing ngersake barang. Ora kok. Ora ngendika kok ya. Heeh. Ya. Lagune napa, Bu? Manut loh. Liwung. Eh. Ah, marah genah. Bubuk kasmoro. Oh. Kalih atus. Iki bakul apa piye? Kok bakul. Nek gubuk kasmoro iki slendro le gamlane pelok apa ora golek silian gamlan. Ora to, Mas. Ora mboten wonten slendronipun, Bu. Nggih. Nggih, mpun kok nggih. Lah iya wong ngersake ora ana slendrone kok ya. Ha iya. Bawa. Sak entene. Bawa. Bawa apa? Aja turu sore. Aja turu sore lah, sak turu sapa? Ya. Ya manut sampean. Nah, semono. Kuwi ora bayare, Mas. Sapa kuwi? Alah, njalukke iku tak jalukke lurahe. Iki sapa iki sapa sih? Kae Mas Mangun kae. Tak undang Mas ben seneng. Menungsane mangun iki kae ta saiki? Oh, kae, kae lho. Kat mau ki jiwiti aku wae lho. Ora tau srawung menungsa. Ya la yo yo di ngapura karang yo maune weruh wedhus kok ya. Weruh aku iki rak yo wis pira-pira. Yo, mangun. Aja turu. Suarane apik. Apik banget suarane. Asemi. Piye? Lemari iki mak Pak Aryono iku ora nggo duduh. Ora. Garingan seret. Seret. Aja turu. Ya. Ora lho ya. Sore kaki. Ana dewa nganglang jagat takangan ya Mas nyangking pokor kencanane Suaramu turut musuk ya? Ya, adane sok turut kalen bareng. Ya ngopo lancang? Lah piye? Urung tekan kuwi. Aku wis tekan kuwi ya. Aku urung kok. Ya weh, cepet. Isi tung
ngote tula. Sandang kelawan ya iku pakaian nipun wong melek sabarana rimo. Apa? Diteruskan apa sesuai dengan tenis dulur? Ya, ora. Wih, Jan, nek lambene celontangan kok ngono kuwi karo sedulur kok lali janjine, Mas. Oh, lali janjine. Yo. Monggo. Iya, tayub, Mas. Thank you.
dolanan tok. Niat. Niat. Wis sing penting bocah-bocah wis do main to mau. Gore awake dhewe to. Njon sak awake dhewe sak lempoke ngono. Lho, poe ayo dolanan meneh. Malih napa ampun, Bu? Malih menapa ampun, Bu? Malih kadang rambu ayar ya. Wae. Ah, ngopo? Titituit. Ape tenan. Damar mati muli. Siti lunga pasar. Abi mati semar mati. Do re mi so kenang dodok yakinya. Mire mire tahu tempe narasane. Tarane arep aa. Waktu terang bulan udah rebah sinar terang. Teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk di kantin. Datang kawan saya masuk gemitu namanya. Ayo marai nyebai. Kok me marai nyebai piye? Ora urung mek terus ngatung njaluk bagiane. Ya mesake. Kowe iki ngopo mbone kana ngopo to? Ya aja to, Mas. Mesake. Ngene kok mesake. Pacul urusan. Eh. Pasare iki lho. Nyebai nek asih tok kene. Ayo gek. Gek ngopo? Loske. Dilos apane? Teruske. Kene iki iso. Yo terus ke? Apa? Apa cak? Ayo kono. Datang kawan saya, Wesley. Pak cilek, mbok cilek, saya gede, saya cilek. Minang kacung. Babu kopi Tanjung Perak. Kepilah. Jogela. Iki. Nek iki ki rasa dicelake. Iki. Ah, iki. Soale ngene lho. Lha aku lha niku iso ngoten kok, Gus. Soale piye? Latihan. Iki aku diunyul lo se, aku diunyul lo se. Alah ampun nange, kok diguyu terus. Aku diece. Oh, sing ece sinten? Uwi. Oh, aja diece to. Mesake wong baguse kaya garangan kok ngene kaya. Garangan. Iki mau ki latihan. Ojo latihan. Kok ojo latihan piye wong kon latihan kok? Laden. Gladen.
latihan. Iki odo anget e. Jan bodoh niku nak apa ora? Sing bodoh ki kowe apa aku? Kowe. Kayak berakot garangan lo, tis-tisan, iki gladen arep sesok dinggo nyelapani mantene si Wasis. Udu, lah kok udu pripun ta? Kok udu ki kowe nggae lakon dhewe piye? Ini lo, ini lo, ini piye? Iki latihan, tis-tisan udaya. Oh, apa? Wah, kok aku kowe ngerti kok. Desa budaya. Ora tis-tisan piye? Intisan. Intisan yo. Dino desa budaya. Heeh. Ngono lho, rintisan budaya. Aku lah iso muni rintisan ra iso. Lah aku kuwi iso. Ono wi lho. Hmm. Dadi kesenian opo ae? Hmm. Latihan. Hmm. Latihan. Jare gladen. Latihan, saya diganti latihan. Ono jatilan. Di. Ui. Terus. Ono ayang. Ono ayang. Ono toprak. Ketoprak. Lede unyu. Oh, lede esinten. Lede ewe. Munyu e. Ui. Lah asune. Lah, ya apa wae kesenian. Sik neng wilayah Pur Ading. Gading. Ading. Gading. Ading. Wah, ini wah. Ading. Gading. Kowe iki aja banter-banter to. Oh, bosok banget kowe. Iya. Aja yo Ading. Iki senian apa ae kudu latihan. Lah iya. Untuk mencapai desa budaya. Capek. Hah? Eh? Napa niku? Capek. Capek. Ora nganggo cap jae. Sing bosoki malah kupingmu kok. Cap jae, cap jae. Iki latihan. Oh, terus nyut alo. Halo apa wi? Lambo wong kowe kok. Anu lapanan. Selapanan. Selapanane si Wasis to? Bu. Wis gedhe dilapani to? Lho. Lah sese dhewe. Ayo dilapani. Selapane. Lapanane ayi to? Ya bayi po. Iku dilapani. Selapane dadi manten. Nah. Lah. Lah, kuwi sesuk. Nyaweske kesenian-kesenian. Nang aku nang kuwi. Oh. Lapanan kuwi. Mengeti digo pengeleng-eleng. Dadi manten Joko Wasis. Ayo. Iso nanggap kesenian sing ngono. Ayo. Ayo Lendi. Ayo Wilo. Ayo. Lah kok nangis kok detak rene, mbok ning kono mau le nangis dipol-polke. Nang kono ra weruh wong. Loh. Kok men nangis kok pamer-pamerke.
Kowe ora ngrasakno kowe ora dadi aku kok ya. Ya gemang. Nah gelungan. Men iso meteng iku. Kowe iki karo sapa-sapa kok mbok mamah to? Karo aku ki wong tuwa lho. Aku ki wong tuwa lho, Le. Susah aku ki. Ngerti ora? Rupaku ki ketok ora nek susah. Nangiso. Ngopo? Nek kudune nangis susah ki perkarane apa? Wah, wong makin ra perlu dikandani. Uwi sih diperlu. Kowe ki tak omongi, Cik. Ha iya. Rumangsane to. Cupeh wong tuwa wae dinyek aku nangis ra entuk. Iki, Mbok. Ki ngenyek. Ya wis, ya wis. Wis meneng ora wis. Ora meneng tak uncalke rono meneh. Aja. Kok duncake iki lho. Lah wong piye-piye sarwa radong kok. Aku nek ngene iki sambat sapa? Ayo. Lah ngersake sambat sinten? Pak Nuryadi? Wedi aku. Oh, Pak Lurah? Heeh. Kuwi iki apa to, Mbak? Sedih apa? Sedih ki perkarane apa? Kang Acis wis diojo. Wis kudune tentrem. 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 Kok entrem ki apa? Kang Acis duwe ojo. Ojone Kang Acis edo. Ayo wedo. Lah iya wedo. Ah. Monggo aku denger Kang Acis ta. Nek Kang Acis duwe ojo, nek bubuk wong telu. Aku Kang Acis yen ojone. Kok arep ntritik kowe mrene. Ora iki. Ora iki. Nek Joko Wasis wis ndek bojo, ya men turu karo bojone, kowe dhewe karo Cempe. Ora iso. Piye? Anakku kon turu karo Cempe. Karo Cempe. Karo ngene iki kon karo Cempe. Lah ropo? Karo mbokne anakku bagus. Mbokne kok isih ingin. Aku ki susah tenan ya, Le. Lha wis tok, wis tok. Iya. Mbok. Ye, jaluk kampleng, Eh, Mbok. Jaluk kampleng dengkulmu kuwi. Iya to. Sama-sama ora digalaki lho. Saiki ora urus. Ora karo aku, ora karo. Jenengan ngendika sing cetha. Anu. Mbok Anges ira uca. Nggih. Kang Acis diojo. Nggih. Mbok kok ulung diojo. Nggih, mboten kepengin kok nggih pun sepuh kok ya. Wis ora kuat nek bojo. Loh, aku ya carane kok. Aku ki ikil kowe lho, Mbok. Ikil kowe, mbokku ki kok dadi lho. Mbok sing cetha to. Mikir. Aku ki mikir kowe ya, Mbok. Kowe ngomong apa? Cak iki, Mbok. Ayo. Mbok ora duwe ojo. Pengen duwe ojo. Ayo. Mikir. Mbok aja dinyak to anakku wong iki ya, yo. Iki aku piye kae anakku kok ya. Mesake kok ya. Ora, sampeyan ki mbiyen anak-anak kok ya ora beres to. Sing siji bagus. Sing ya ampun kaya ngene. Mbok mbiyen kira-kira ora pokro to didiake ngopo? Kok sia-sia lho mesti? Lha ora urus ya repot aku, Cik. Aku nek lunga-lunga dilon iki kaya nggawa celeng. Aku ngerti nek lain atau tidak, aku langsung. Ora metu griseni kowe iki. Tak kandani ya, Le. Mriki, Gus. Aku lung duwe ojo, Mbok. Iki ora ngremboko ya, Le. Sesuk menah ya, Le, ngrembok kowe. Iki ngrembok kakangmu, Mas. Kakang Acis sapa? Kakang Acis. Kakangmu jebolane lunga to, wis tok. Jarene muni arep nang negara kudu dadi piyayi. Lungone ndi? Kakang Acis ora dadi piyayi, bojone njaluk pegat aku ki piye. Kakang Acis lenggo lho. Ora omong aku. Lah wis suwe, Mbak. Aufa.
Ora boleh aneh. Kakak Bali yo sampean. Kayamu lu kok ngapa? Saiki perkarane wasis wae durung rampung. Sampean bloko nek wasis lunga. Bodho manututi. Monggo-monggo. Wis tak ning ndi? Goleki sana goleki. Sampe goleki. Kowe goleki ya kena. Anake sapa? Ana nang yo goleki sana. Yo goleki nang pamu.